ana ing Bersih Desa Jabung, ngerawit ana ing Desa Jabung dadi pengerawit sing bisa netepi marang darmaning budaya. Allahumma amin. Tansah laris manis Allahumma amin. Semono mbah niki dalang kabeh nduk yo weh ngono. Wah matur nuwun. Lah nak men wi mau men piyer to. Men piyer iya dalang. Wah ngono. Ning lagi teko limbukan tok nduk. Ngono. Terusane rapate Jawa. Ya. Sembah nuwun. Elok matur sembah nuwun. Widyawati sowan ngabiyantara mring ngarsane para punden ngaturaken sungkem takdim kula. Kunjuk mring ngarsanipun para kadang muspika. Panjenenganipun Bapak Camat sak setapipun sedaya. Kelawan panjenenganipun inggih menika Bapak Kapolsek ing Kecamatan Manekan. Bapak Dan Ramil ya wonten ing Panekan ugi para pepunden sepuh ingkang mapan wonten Jabung lan ugi pepunden-pepunden kula inggih niku para Demang sekecamatan Panekan. Weh ngono ya Mak. Kene iki nyengkuyung nduk. Kabupaten Magetan ki tolak ukure ya ing Kecamatan Panekan. Weh ngono Mak. Najan papan penae kuwi mau ana ereng-ereng Gunung Lawu ning sayoke para kadang Demang ora kaya dene ya kuwi mau Demang ing Kecamatan Panekan nduk. Ngono Mak. Nan saling sapa saling bantu. Weh ngono ya Mak. Yen mumet ya mumet bareng. Mumet bareng piye? Lah piye iki dana desa dipuangkas ora umum lho. Ngono iki perangkat ki mumet wis ora umum. Weh ngono. Tenan lho. Apa neh kon nyepaki lahan ditomboke pira diitung pun pinten Mbah? 17 juta. Nguruk semono mbane. Iya. Ning ya ora apa-apa, ning besok iso nikmati hasile nduk. Wah, ngono. Iya kari sendika dawuh ngono bae. Weh, ngono ya Mak. Iya. Ngono Mak. Ning wis lumadi. Wis siap siaga. Tur dasari ya pinggir dalan. Weh, ngono. Besok kabeh dipusatke ya kuwi mau pembelanjaan tentang masyarakat tani. Kuwi apa butuhe iki bakal dicukupi. Ya mau ana koperasi merah putih. Weh ngono. Jadi nyuwun pangapunten yen to napa tahun-tahun iki pembangunan kok rada sudo ampun nyalahke kalian Mbah Lurah kalih perangkate. Mergo dana desa iki pancen dipuangkas tenan. Karek 30% ngono. Mula Mbah Lurah niku petok kula niku babele nyekeli sirah. Waduh tombok karo iki ora duwe apa-apa iki. Malah kok tambahin iki piye? Disuda lho anu danane wayangan. Kula nggih Mbah aku yo. Ngono aku nek karo Mbah Lurah iki wis manut wae. Iya. Matur sembah nuwun. Titi kalenggan sowan ngabiyantara mring ngarsane para punden, para pini sepuh lho. Weh kono lakone dipaket disuwun karo Mbah Lurah. Enten lho Mas sing masyarakat tani niku gen ayem adil makmur, gen gemah ripah tandurane gen saya ngrembaka kono enten selakon. Wonten Pandhawa tani aku ya ngono. Wah cocok. Wah cocok. Cocok. Wah iya. Nggih, muga-muga kanthi wontenipun lampan menika wau saged mbeta kemakmuran sedaya masyarakat wonten ing Desa Jabung. Allahumma amin. Ingkang tetanduran, ingkang tetanen mugi tansah berkah anugerah saking ngarsanipun Gusti Allah. Allahumma amin. Sing diutang ndang muga-muga iso lunas. Allahumma amin. Semua amin banter dhewe sapa iya ngono. Titi kalenggan sowan ngabiyantara Widyawati 1 2 3 4 5. Ya, elok. Elok, Nduk. Ya. Oh, bar nang kene awake dhewe mayang ana suku Samin. Suku Samin. Ana suku Samin. Ya ana ing Jepang Margomulya. Margomulya. Ana Dalem Agung Mbah Harjo Kardi. Nggih, suku Samin iki ana Nduk Bojonegoro kuwi ana suku Samin. Bojonegoro Blora kuwi ana. Kowe Klopo Dhuwur nak kono nak daerah Jawa Timur ya kuwi mau Margomulya.